Boyolali, satunggal kabupaten ing Provinsi Jawa Tengah. Kabupaten menika mapan ing sikil Gunung Merapi lan Merbabu. Kawentar minangka tlatah ingkang subur, hawanipun adem, lan sugih budaya ugi carita rakyat ingkang sampun misuwur turun-temurun. Nanging, ing wuri kasarasan alam lan keramahan warganipun, kasimpen satunggal carita bab sosok Ki Ageng Pandan Arang. Ing jaman biyen, urip satunggal tokoh ingkang wicaksana lan kinurmatan, aran Ki Ageng Pandan Arang, utawa ingkang ugi kawentar kanthi seserepan Tumenggung Natapraja. Panjenenganipun menika satunggal ulama lan tokoh panyebar agami Islam ing tanah Jawa. Miturut carita, Sunan Kalijaga nate maringi pratandha bilih Ki Ageng Pandan Arang badhe dados wali pungkasan ngantos Syekh Siti Jenar. Mila saking dawuhipun sang guru, panjenenganipun dipun utus kangge ndhawuhaken agami wonten ing Gunung Jabalkat, Tembayat, Klaten. Lelampahan ingkang dawa punika wiwit kelampahan. Saking Semarang tumuju Tembayat, Ki Ageng melampah kanthi niat suci. Panjenenganipun ngliwati alas, nempuh margi setapak, nyabrang lembah lan kali, kanthi keyakinan bilih saben lampahipun dados perangan saking pengabdian. Nanging lelampahan dakwah boten gampil. Kathah rerintangan lan pacoban ingkang kedah dipun adepi. Satunggaling dinten nalika wonten ing tengah alas lebat, Ki Ageng dipun cegat dening tigang tiyang begal. Wonten ing pangintenipun, Ki Ageng nggawa bondo kathah. Kanthi ayem Ki Ageng ngandika, Wong setengah tuwa, serahno bondo apa wae sing kok duwe. Aja mung meneng wae. Enggal pasrahno marang aku kabeh yen kowe pingin slametno. Apa karepmu kabeh? Aku ora nggawa apa-apa, kejaba sandangan sing tak nggo iki, lan bekal donga ing jero ati. Mireng angsulan punika, tigang begal wau kaget lan rumangsa kalepatan, banjur sami nyuwun pangapunten. Awit saking prastawa menika ingkang libataken tigang tiyang ingkang kalepatan, papan punika lajeng kawentar kanthi nama Salatiga. Sasampunipun punika, Ki Ageng nerusaken lampahipun. Panjenenganipun dumugi satunggaling tlatah ingkang kathah dipun tuwuhi pring kuning, utawi ing basa Jawa dipun sebat pring ampel. Ing papan menika panjenenganipun ngaso lan maringi nama Ampel, ingkang sapunika dados salah satunggaling kecamatan ing Kabupaten Boyolali. Sanajan badanipun kesel, semangat Ki Ageng boten nate sirna. Panjenenganipun tansah nerusaken lampah, sanadyan kedah pisah tebih kalian garwa lan putra-putrinipun. Satunggaling dinten, sasampunipun mlampah tebih, Ki Ageng mandheg wonten ing pinggir kali, ingkang toyanipun mili kanthi tentrem. Ing tengah kali menika wonten watu ageng. Panjenenganipun lenggah wonten ing inggil watu wau, mirsani ilining toya ingkang sumunar kataman cahyaning surya sonten. Rasa kangen wiwit nglimputi manahipun. Kangen dhateng garwa lan putra-putrinipun ingkang sampun dangu dipun tilar amargi nglampahi tugas ingkang mulya. Ing tengahing katentreman punika, Ki Ageng ngendika alon, Kaya wis lali wong iki. ukara punika kados gumrenggeng ing antawisipun swaraning angin lan gemriciking toya kali. Dados pralambang donga lan rasa kangen ingkang boten saged kapratélakaken. Saking tembung boyo wis lali punika, masyarakat lajeng nyebat papan menika kanthi nama Boyolali.